bapakmu jeneng sira iku nek kula pun kakang nilarake jeneng sira ora atus pun kakang lerwake barang jeneng sira amun minangka satya satriya kudu bisa ngayomi bisa sabyantu marang kawula kang betahake kula pun kakang anggone cengkar ora bakal suwe pun kakang ora bisa endo rasa kang niki marang jeneng sira yen ibu nek kula Bapak mono kok aku kapan kalawan bapak niku malam besok maneh menang bapak niku lo cengkar kok iso paring pawang kok iki leres menika pangeran awet sedaya karo paduka menika tansah nyuwun Lepangera. Yo ibu-ibu dalam jenisi rosrikan dan karwa-karwa kukape. Ojo kondo super. Tersenaku amulkan ku jeneng siro kape. Kang samiji lan kang tong amul jeneng siro ibu-ibu. Kondak kami Anjwesi Wikati Minongko Urusan Soko Pegawan Kang Mapan Nona ini Negurasi Yoiku Pegawan Kolosos Jeneng Siro Kak Dawa Ineng Suwan Ngabian Toro Nengasane Ibu Nekuro Kuro anggone pun kakang diparwai pelajar kini namboyong jeneng siru tumuju nang negara asing kaya mangkono ibu niku so bapak niku kenangkon kuso anono ing kojo mestina barengan kalawan bapak niku kere opo kang dadi kersamu bapak niku kemarin semelatur pangeran ya nopo ya istri kami menika namung kakang kok waras putra kemawon to pangeran ingkang dipun boyongi awit soko jauh begawan kula soso namung dewi waro sri kanti namung dewi waro sembodro kang bakal tamboyong sri kanti menawi kepareng kula badhe cerek paduka pangeran hawis kadhat saben menika kula tansah nyerekaken kakang kok wara sembadra pangeran sing gusti pangapura yai sri kanti iki mono titiku kawenanganipun kakang awit saka dawuhe kawan kang ora bisa pun kakang iki nerak apa kang dadi kersane pegawan kula sosro kuwi wae ya istri kan mulo ibu niku tak jali ayo kanggo sarana bebetuju impen bisa kaboyo jeneng sira pun kakang panjenengan marang kalpikon pun
kasatya patoko. Thank you.